Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bihusni hadhihi niyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'allumina hadza tafsirul Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib dungaana ya Allah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yastakhlifu lan bakal gawe ganti sapa Rabbi pangeran ingsun kauman ing kaum ghairakum kang sakliyane sira kabeh. Ae tegese yakhluku bakal nitahake utawa nyipta sapa Rabbi pangeran ingsun ba'dakum ing dalem sakbadane sira kabeh man ing uwong huwa kang utawi man iku khairun luweh bagus mingkum saking sira kabeh wa'at wangu lan luweh taat sapa man. Wa hadza utawi iki iku isyaratun dadi isyarah ila nuzuli ngazabil istiqsali maring tumurune siksa istiqsal. Wala taduruna lan ora bakal padha madharati sapa sira kabeh hu ing Allah sayan ing suwiji-wijiya wae. Ae tegese layang kusu ora bakal suda apa halakukum matine sira kabeh min mulkillahi saking kekuasaane Gusti Allah sayan ing suwiji-wijiya wae. Inna Rabbi sak temene utawi pangeran ingsun ngalakuli sain ing atase saben-saben suwiji-wiji iku hafizun zat sing maha ngreksa. Fayahfazu mongko bakal ngreksa sapa Allah li a'malil ngibadi kedue pira-pira ngamale kawula. Hatayu jazi ngantek bales sapa Gusti Allah him ing pira-pira kawula ngalaiha ing atase ngamal kuwi. Allah bakal ganti kaum sing sakliyane kowe kabeh. Kaum Ngad, kaum Nabi Hud diomongi mah ming do mlengos, do ngeyel, do maidu,
ora nampa, ora gelem iman marang Nabi Hud. Maksude iman ki nderek Nabi Hud iman marang Allah. Nderek Nabi Hud iman marang Allah, terus nglereni ledo nembah reca, terus ngati-ati ledo urip. Wong kabeh iki ana urusane, ora kok percuma, ora ana bahasa percuma iki. Anane ming nyanyi percuma. Aku ora hafal nek kuwi ati ra iso. Ra iso. Nek percuma ra hafal. Tur ora seneng aku karo kalimat percuma. Kabeh iki ana pertanggungjawabane ora ngawur kok. Terus lemun iki urip ning donya pisan, mati pendembar. Penuk timen mati pendembar. Diomongi ngeyel kon tobat ngrasa ora salah. Ikon tobat lah salahku ki nggo ndi kok dijak tobat ki. Lah wong nyembah reca niku dhewe wis kleru. Terus pokal hariane ya wis kleru. Pokal-pokal jahiliyah niku ora ngeri ana postingan-postingan tentang tinggalan kebiasaan eleke jahiliyah. Wah banget sok diposting ning Facebook barang kae. Tinggalan tradisi sing ditinggalke zaman jahiliyah niku dosa ora ngrasa dosa, maksiat ora ngrasa maksiat. Nek domongi ya niku paitan ora nyenengi marang sing ngomongi, malah sok balik. Ngelak-elak sing sok ngomongi, wah niku wis ora mbiyen rasa iki terus wae ngono. Nyatane nek jenengan sinau karo kenyataan lho niki, sinau karo kenyataan. Sing do urip golek rejeki ngawur. Akhire haram dialap, terus barang haram niku dipakake keluarga. Kowe efek jangka panjange ya ambyar tenan kok. Anak-anak sing dipakani pangan haram-haram ki ya pemburine ya remuk-remuk kok doen. Wah banget sing ngeten niku mang titeni iki lembut gawe ngamur pakake anak. Anake pemburine ya wis kena efek niku wong getihe, daginge, balunge, tumbuhe gedene iki saka pangan haram kok ya. Malah menggawe cilakane anak putu to, wong urip golek rejeki ngawur iki. Sing pakake anak putune nek sing ngati-ati banget pangane. Nek ra resik ya ora. Mbok arep le mangan sak-sake ora tau mewah. Jan ora tau mewah le mangan iki. Ning ya wong tumbuhe darah, daging, balung, terus liya-liyane iki halal-halal. Mula ya anak-anake do ndemenake ya do pinter ya manfaat. Ora mbeling. Walah sing jenenge mbeling ki nyebahi cembeling ki. Rambak mbeling ya atos. Payek mbeling ya atos. Wah, wis angger muni kocak mbeling iki. Kowe kabeh ana urusane diomongi ngeyel. Diomongi ngeyel. Allah ngedhukke ayat, Allah bakal ganti kaum sing sakliyane kowe kabeh. Niku ki isyarat olehe arep medhun siksa sing ning donya.
Siksa istiqsal. Siksa sing sambungan karo perbuatane. Siksa teka ning donya niku. Mula wis nek kowe do ngeyel Gusti Allah bakal ganti wong liya. Ganti wong sing luwih apik ketimbang kowe kabeh. Rak ya bae to ganti wong sing luwih apik lan luwih taat ketimbang kowe kabeh. Lah hancure kowe misalkan kowe kabeh iki do mati, mungguhe Allah ora ana ngaruhe apa-apa. Mungguhe Gusti Allah ora ana pengaruhe apa-apa, ora kok Gusti Allah kelangan wah jane ya getun aku. Mateni sik iki getun aku. Apa meneh mateni mburi kae getun. Upamane ngono kuwi lho, ora Gusti Allah getun. Dadi wala tadrunahu saean kok pun. Hancure kowe kabeh. Matine kowe kabeh niku ora nyuda marang keluhurane Allah, marang kuasane Gusti Allah. Sebabe nek kur hancur siji kaume Gusti Allah gawe ganti pira wen. Sepele banget. Sama sekali wala tadrunahu saean kok bol. Entekke ya entekke tenan. Malah kepara siapi ganti wong-wong sing apik-apik. Dadi wong gaya kae iki ora ana intine. Nek gaya kae iki terus sing digayani sapa? Misalkan nek kita ya ngaji. Ngaji ngeten iki ana sing moh nampa. Diterangke awake dhewe niku nang donya ming ngontrak lho. Maksude ming ngontrak iki ora bakal suwe. Engko nek entek kontrakane karo Allah dipeksa pindah kudu neruske nggon, neruske laku ning alam kubur kono. Dek wong neruske laku iki kudu duwe sangu, nek ora duwe sangu jan kecingkrangan tenan wong ora duwe sangu iki. Dadi ngati-ati aja main-main urip ning alam donya. Iki ra keterangan hak, keterangan nyata, keterangan datar. Lah kok mburi ana sing bengok ning kudu ngaji iki. Udu iki. Mulai bengok ya wangun kae. Ning kowe sithik lho ngono. Iki malah bengok le muni ning kowe sithik. Lah ya serem ta. Wong diterangke iso iki entek kontrakane bakal pindah. Lah kok bengok muni ning kowe sithik. Gek ya nek kowe omong ngono kuwi iki sing tok nggo gaya apa? Dadi gelar gulung nek wis omong ngono kuwi iki sing tok nggo gaya apa? Apa ya wis merasa luwih hebat mbangane sing nerangke. Nek hebat-hebate nggo ndi? Nek dirasa-rasake tenan hebate nggo ndi nek wis mbengok ngono kuwi. Malah omong karo sandinge, nek karo kiyaine wae tak waneni. Lah kene ya ora wani to. Kene ra wani. Lah nek maneni ya maneni apa? Tak iki maneni apa? Nek kono muni wani iki ya wani maneni apa? Kene ya nanggapi apa? Ora ana intine kok ya. Kuwi iki omongan apa? Dalam arti iki omongan sing ora cetha jluntrunge. Wong kene wae ngomongke keterangan Quran, ngomongke keterangan hadis. Kok le muni nek karo kiyaine we tak waneni berarti wani ro Quran. Wani karo hadis. Iki cilakane iki engko nek mulih terus kesandung terus tenguk bul sikile ra iso dubahke. Ora ya piye wis saiki arep wani ro sapa? Pembahasan kesandung sikile ra iso dubahke.
Sing krungu kabar sikik dhewe kiyaine terus kiyaine ngungak. Kiyaine ngungak. Kowe karo nggawa parsel buah iki wae. Ya iki yo kiyaine apian kok ya wong iki. Kiai apian ngono kuwi. Ayo ming drama kok ya iki ceritane. Nek tenan yo wegah. Wis ngaji diayali dibantah lara kon ngungak sikik dhewe wah. Ora sudi apa lho. Iki mau keterangane ming drama. Kiyaine ngungak sikik dhewe dhek wis ra iso mlaku, wingi bengak-bengok. Wah, dungak ngono mesti langsung kelingan. Wah, aku wingi bengok kowe sikik. Jebul mah iki ngungak ndene, wah mesti nangis guguk wagu wae. Nuwun ngapunten tenan wingi ngene-ngene. Wah, kabeh niku kersane Allah. Dadi jenengan wingi omong ngono ki ya teko digawe karo Gusti Allah. Iki mung hake wong kanca kenal krungu lara niku rak niat kula golek ganjaran. Salah siji ganjaran gedhe iki nek ana sedulur lara kon tilik, lah iki tilik. Kula iki niate mung arep golek ganjaran nggo kula nek kula mati mendhe sangu. Lah dileleh lah niki jenengan gerah tak tileki. Niki nek cara ego kula ki egois wong arep golek sangu. Kula iki golek sangu ya ming lahane niki agi jenengan. Wah saya ngoplok wae ngantek nguyuh nggon kok. Wah iki yo ketoke mbah-mbah Kiai top kok ya iki. Sing nileki kuwi mau duaku. Lah lek ngrungokke iki piye to sampean iki jan? Kuwi sing nileki kuwi mau duaku lho kuwi. Masalahe wis do siap-siap lambe je iki mah. Wis do siap-siap lambe ketok iki. Ana sing jenenge anak kurung tau weruh kiyaine kok ngungak wong lara. Ayo cilaka ta yo. Muni rong tau weruh kiyaine kok ngungak wong lara. Apa meneh kok gawake parsel. Ambok emplok dhewe kok. Wah, wis angel iki. Lah Gusti Allah iki kuasane ra umum ji. Golek duit ngawur mendolimi orang itu nanti akan dituntut genti karo Gusti Allah. Kowe manggatekke misalkan pejabat, lek golek duit ngawur kae wis. Engko angger wis ora dadi pejabat, nek cara urip niku umurane wis kur karek nampa undu-unduan jenenge. Undu-unduan saka pokale kuwi pas ora dadi pejabat wis mulai ngunduh. Sing ngawur ya nek sing apik ya ngunduh apik dilalae. Nek sing ngawur ya ngunduh ngawur kae. Wis pepak. Kerep-kerepe pokoke mung kanggonan werna-wernane penyakit. Kerep-kerepe. Kula matur werna-werna berarti kompleks, komplikasi. Wong werna-werna kok. Wah, angger ngalor ngidul ki nggawa tas dianu ngene kae. Dicangking kaya bos kae ngalor buka ki obat tok kok isine. Udarane dhuwit. Werna-werna obate yo en. Wah, wis. Gek engko angger wis tekan nggon acara kuwi ngono kuwi. Tengok ngaten wis dadak ngarani kula wedang putih mawon lah repot to. Dadak ngarani wis. Milih dang putih, kuwi engko kancane ya kuwi mau ngetokke tas kuwi kancane. Kayak wis tuwa jene iki dadi awak ora pokro. Sebenarnya bukan kok wis tuwa, le awak ora pokro niku ora kok teko wis tuwa.
Oh nek jenengan ki gelem ngaji esuk awor kanca-kanca nika ki tuwa-tuwa wae mlirik-mlirik tok. Masalah sehat-sehat. Ampuh-ampuh. Lha kok gue ora tau nggawa apa-apa apa meneh kok obat. Maksudnya ora nggawa obat ngono lho. Apa meneh kok obat mboten tau nika. Oh ngakep rokok wis njaluk sandinge. Sehat-sehat. Mula jenengan niku le wis kikrik lara niku ora kok teko tuwa. Niku ki nek gelem koreksi diri men supaya saya mupus terus sithik mbaka sithik golek tebusan utawa gawe tebusan niku sebabe undu-unduan saka pokal wingi dek mben biyen sing jenengan lakoni. Bukan kok karena tuwa. Nah, saben tuwa kaya jenengan kae, wah lah sing ngaji ngomah niku entek. Wong terus kaya jenengan kuwi. Wah, nek niku endi sing ngepit, endi sing numpak motor genteong-genteong. Tuwa-tuwa luwih tuwa mbangane jenengan ya sehat-sehat. Karena memang kabeh ki ngunduh aja muni gandeng wis tuwa kula ngeten iki ora wis tuwa niku pokal. Nek nyadar niku pokal iki mumpung urung mati otomatis langsung gawe tingkah utawa gawe ngamal sing sipate nggo nebus. Nek modele paham ngono kuwi jenengan ra nebus engko tuna lho. Nek Allah sing ngakon nebus esuk nang kiamat jenengan tuna. Ha saiki ayo ditebus. Wah niku ya sak Indonesia sing kula apusi iki. Nek pejabat ayo sak Indonesia. Upamane korupsi ngono ayo sak Indonesia to. Upamane korupsi. Ayo kaya bojone Dewi Sandra kae ayo. Sandra Dewi. Sandra Dewi. Bojone Sandra Dewi kae ayo. Triliunan iki le balekke karo le njaluk ngapura kan angel banget. Duwite rakyat sak Indonesia ditilep. Engko nek orang mati entek jabatane ya kuwi mau wis mulai diajar karo Gusti Allah misalkan. Rak judeg ta iki mula kudu segera gawe tebusan. Kowe ora usah gaya wong urip ki wong donya ming delo wis pokoke kudu gawe tebusan gek engko ki entek jatahe urip ki rada ringan. Ning piye le arep balekke piye le arep njaluk ngapura. Ha ya nek prosedure negara kekayaan iki balekno ning negara. Karo njaluk ngapura secara publik. Terus nek isih ana dhuwit-dhuwit sing resik-resik dienggo jagan-jagan. Nggo jagan pripun? Nggo jagan ku warga masyarakat rakyat do njaluk keadilan jenengan wis mulai mumpung nyalangi ngamal. Nek model pejabat yo ngamal sing jariah sing mili terus sak suwene donya ngadeg kayak sesuk iki nek nggo jagan-jagan wong do njaluk ki aman karena duwe jariah niku ya wis gaweke masjid, ya wis gaweke pondok, ya wis gaweke nggon go apik-apik kuwi. Wah nek ngono kuwi ya aman karena selama dienggo jariah sesuk nek nang kiamat ki warga masyarakat Indonesia do njaluk ki nyuwili wis aman ana nggo jagan. Iya ana stoke akeh niki. Kula njaluk keadilan pun rika mang nyuwil sak karepmu kae. Wah. Ha iki jenenge wong sugih donya, wong sugih akhirat ki ngene iki. Rada gleleng. Bahaya sih urip ki nek ngawur bahaya. Mending nandur apik mbangane nandur elek. Wong nandur apik ya ora kangelan Gusti Allah ki le Maha Rahman Rahim ra umum lho. Nandur apik kuwi ning donyane ikut sertakan mangkana yuridu harsal akhirah nazid lahu fi harsihi sing sapa wonge ngersakake tanduran akhirat iki tanduran akhirat ingsun Allah bakal nambahi hasil saka tandurane kuwi wujude donyane katut ya kaya sedekah niku nyatane jenengan ki sedekah ning donyane ijoli tikil 10 ning akhirate cetha diganjar cetha
Donya kecekel akhirate kecekel. Edoran duwe rumus-rumus akhirat ngene iki mikir aku kudu sukses ning donya, kudu sugih, kudu walah ya Allah ngantek golek kesugihan kok ngawur. Gek le menikmati ya ora sepira. Le menikmati ya ora sepira tenan. Tak gateke wong sugih-sugih kae. Wes nek jenengan paham wis ayo saiki iki ndak engko Allah ngedukke ngazab karena Allah wis ngancam iki Allah bakal ganti wong liya sing luwih apik mbangane kowe kabeh. Nek kur enteke kowe mateni kowe akhire kowe mati niki iki ora ana pengaruh negative ning ngarsane Allah. Ora kok Allah ngrasa tuna, ora kok Allah ngrasa getun. Masalahe kelangan kowe ora. Aja neh Allah wong liya kowe ra getun kok. Allah getun. Kowe nek kur kelangan wetan iki kula niki ra getun blas kok. Kuwi wong udu Gusti Allah. Ketoke peneran ketoke. Peneran. Lah ngapa Bu kok peneran? Wah, pendak dina goleke pangan gek entek akeh nika. Ki lho meneh ngono kuwi to. Mula ya wis. Mula kok awake lemu aku. Iki ngonekke kula dhewe kok. Wong kok senengane nyalur-nyalur sing ora jalure. Lah kula iki ngomong ngene iki mung ngonekke kula dhewe kok apa sing lemu ki jenengan tok to. Kene wis yo lemu kok. Senengane iki nek gathoke men plus kleru marai trum. Marai konslet ngono kuwi. Wong sing getun ki kono tek kula mati kok. Kok getun ora getun. Kok getun. Kono ki ora getun tek kula mati mah omong ro kiwa tengen peneran. Wah, kesel kula ngrasake kae. Lha mune ngono kok ya dadi iki tinggal mati iki mah peneran. Selangel. Iki wong apa meneh Gusti Allah sithik-sithik ora getun. Kenapa? Karena Nabi Hud ngendika nganggo ayat sak temene pangeranku Gusti Allah ing atase kabeh perkara sing dicipta niku napa jenenge Zat sing maha ngreksa. Dadi kabeh sing dicipta niku karo Gusti Allah direksa. Innallaha utawa inna rabbi ngala kulli syai'in hafiz. Jenengan rasa kuwatir. Salah satu tafsir hafiz ngreksa niku ngreksa ngamal-ngamale kawula. Ngamal apik, ngamal elek kareksa, sing maksude ngreksa ki engko bales. Fama yakmal misqala dzarratin khaira yara wa ma yakmal misqala dzarratin saron yara. Wis kreksa kabeh. Ora ana sing kliwatan titik-titik Pendak bengi pasang 500 nggo jimpitan ditung karo Allah. Ditung. Pasang 500 karo sing jukuki ora ana duwite. Jebul dicikuk karo wong kentir. Umpamane lho iki ora tenan lho. Tetep ditung karo Gusti Allah tetep ditung. Sing wedok madang rantek dintekke sing lanang ngamal apik Pak kuwi. Ngentekke sisa. Mubazir ngamal apik. Tenan, tur tambah legi to karang campur upase sing wedok. Tambah legi. Ditung ora keliwatan ngamal apik jenengan iki salah satu tanda
wong ki dewata andhap asor niku gelem ngentekke turan. Ning ya delok-delok turane sapa. Engko terus waton turan tekke, ora ana turan golek. Nah iki ya ora andhap asor. Ora dadi ya delok-delok kaya toh ngawur. Iki nek nang omah ngono ki ya karo keluarga gelem ngentekke turahan, andhap asore ngomah tur lumrah tur wajar. Ora aneh-aneh. Ditung rasa kuwatir. Wong liya dicacat nganggo cacat titik, ditung ana hitunge ana catetane. Bahasane mung sederhana, pramutu ana catetane kok, Bul. Sesuk jenengan kaget lho iki kok ana lah ya ana wong ya lambemu omong tenan. Wong muni ramutu ngono kok. Makane ngati-ati tenan wong urip ki nek iso jedulke apik kabeh ngono lho. Ya ora mung nek iso usaha walaupun gedeglong khilaf elek ning ra programe iki program apik. Karena inna rabbi ngala kulli sayin hafiz. Ngreksa njaga marang sakabehane ngamal sing intine engko arep bales. Tanpa balesan ki ya balesan sing apik-apik aja ngantek sing elek. Genah niki motivasi nek niki seneng kula. Ya ora ketan mbuh ngamale cilik-cilik tetep dialap nek pancen niku rupane apik gek untung ngono lho. Wis jelas nek niki. Niki sik teruske sesuk. Muga-muga do diridani Allah, do diberkahi Allah, do dirahmati Allah, nugraha sehat waras, istiqomah ngaji ngibadahe, ikhlas ridho sabar atine, selamat dunya akhirate. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.